Mangke konsepnya Mas Tatotum ngaji juga harus sesuai kemampuan. Disebut man arafa nafsihi man arafa rabbihi. Nek wong kok iso maca kekarepane Gusti Ilahi Robbi, berarti iso maca karo kekarepane awak pribadi. Terus jenengan kok ngukur kemampuan, berarti kepanasan kok mboten kuat, jenengan matos lokasi sing sakeco, berarti Gusti Allah ngersakaken jenengan tetep badane sing sehat. Ngaten nggih? Tapi nangge ora kuasa nenggah sirah kaya boten ampun-ampun niku wonten dalile wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Dadi manungsa aja seneng nyepelek barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal sepele. Buktinya niku puasa dituku regine gangsane lho Bu. Lah dituku kok malah dibohongi. Nista banget, sepele banget, remeh banget. Wong dituku kok malah dibohongi, dijagongi karo dientuti. Tapi barang panas malah bekas bokong munggah sirah. Berarti kelasan